Ayu karo sikus ngadeg tulung wacakna layang pirang-pirang banget. Iya wong waktune sewengi iki. Nggih, Insyaallah asalana waktune tuli diaturna ya Gus. iya. Ora Pamane kurang ya Esuk esuk nanggap nonton maning. nanggap maning ya kena. Esuk sore prei Prei, bar kowe mangkat sewengi nang Asem Doyong. nggih. Pemalang. Pemalang. Umpamane mengana sih ado temen. Ya ora Sing apa-apa. kira-kira perek tanggal pira maneh? Tanggal 24 Nang ndi? nang Sokaraja. Oh ya mantan perek kowe. Iya. Nang pondok pesantren Gus. Nggih, leres. Sindene diojari kon nganggo cidung. Nggih, siap. Penajagane tetep nyekel blakon. Iya. Belangkune dewek-dewek kembok. Ya iya sing. Ya tinggal lah masa dicekel ya bencos ya. Ya kan digeli nganggo karo dicekel. Kan dicekel montolane. Iya. Ora dicekel angel. Ya ora angger dinggokna ya ora dicekel dewek. Monggo Mbak Ayu. Diwaca yu. Iya. Nggih. Sing main kaya guru TK yu. Santai bae yu nang gone Oke, dewek iki. siap. Mas Giono tuh penggemar. Berarti sering diksani ya Mbak Ayu. Diksani kathah sangat lho bendi, bencos. ya. Bapaknya Mas Bibit niku Pak Dene kula ugi rawuh. Iya. Kembar tuh karo Sinangring Purwodadi ya yu. Nggih. Kakang Adi Iya kaya nyong karo Jayeng persis. persis. Pun. Iya sono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Sinden, Halo. niki serat saking kula. Nggih. Pak Noto RT 05. Kula nyuwun lagu Sepindah Kembang Arum Probolinggo. Terus kon diwadahi kacu kuning. Dijirep nganggo tali tresno. Tali tresnone dibawani. Kula mboten nyawer namung nyuwun lagu, matur nuwun. Nggih. Tapi niki sampun nyawer, matur suwun berkahipun nggih Mansus nggih. Dilalah sing nembang ora bisa. Nah, balekna sawerane. Ora apa-apa. Yang esuk nanggap maning, nanggap dewek kayaknya wis bisa ya Mansus ya. Amin. Asal ditanggap. Iya. Maning yo. Mesikus gantian. Rek arengo di Ya sini. ya ya. Sinyalnya nang apa ki kok? Saking Ibu Saikem RT 05 Pereng Lor. Ngersaken lagu Sambel Kemangi sampun berkahi saking Ibu Saikem ngersaken Kembang Rawe ugi. Matur nuwun. Nuwun. Selanjutnya. Saking Mas Masrun Mernek ngersaken Kembang Rawe. Monggo Mansus. Mas Budi ugi ngersakna katresnan sejati. Lan ugi Mbah Patmo nggih gelang kalung. Aduh, jane tulisannya main banget. Bapak Hadiono nyuwun lagu Cocak Rowo sekang Pak Dalang nomor 3 Jirolu ayo. Bisa maca ora yo? Bisa. Jal Pak Dalang lah, Pak Dalang. Cel, Pak Dalang sambil nggih. Saya niku tulisane. Iya bener TJ ya C zaman Ya iya biyen. zaman rumiyin. Cicak Rowo Cicak nomor 3 kan Rowo. Pak Dalang. Iya. Ya pas ya Pak. Pas. Senenge niki besinden niki Cicak Rowo niki. Iya, ayo. Comone don. Wong tuwa rabi perawan usuk. Apal niku, apal. Nggih, saged. Maning yo. Saking Mbak Sri Baniah ngersakan lagu Iki Wae Sopo Kali Dewa Tresno. Salam-salam kagem Mbah Satiran Raska, Sawi Justina, Kasno, Raban Bae, Ferry Arianto, Narto Bae sampun berkahi ugi niki streaming Bancus. Nggih, matur nuwun. Sinyalnya lagi bundet ya malah. Nggih. Lagi uwer-uwer. Nggih pancen mandan niku. Ora apa-apa lah. Nggih. Alam sih. Nggih. Salam Rahayu Mas Eko. Nggih. Rahayu. Saking kula Bapak Yasa Pekuncen Kubang Wungu. Kula nyuwun lagu Glatik Glinding ingkang nyekar Bu Kenti. Mana Bu Kenti?
Cukup. Kenti kuwi sing wetan nomor loro kae Kenti Sudeska. Lah beda. Mbak Deska intene niki kali Mbak Trismi biasane. Kenti kon gladi glinding ya glinding dewek. Saro. Oh, streaming ke. Ya ngono omongna berapa apa ya temenan ngajar janggar ngomong nyata iki. Iya ngomong dewek nyong. Lah niki saking Pak Paino Juragan Wedhus ngersakna bakul kopi, ugi saking Jali Farm Purwokerto ngersakna kawitaning sinawang. Monggo sampun. Saking Pak Kades Karangturi ngersakan cinta merah jambu. Iya. Sampun pesen buat sore tahun depan tanggal 16 Juli 2026. Oke. Ya. Terserah ayu arep nembang apa yu. Cucarowo pesenane. Ya wis ora apa-apa cucak romo. Mangga. Ayo Nggih. Peluk barang. Saking Pak Paino mau ngersakan bakul kopi terene. Engko bablasna bakul kopi mau. Ayo keluarga besar pengen ngersakna bakul kopi kok bisa duet karo Firman. Si Cakrone disit. Nggih, monggo. Saking Bapak sinten mau? Saking Ora isa macan. suka iku lah tulisannya abang ge. Nggih, sampun berkahi matur nuwun samangga. Yo ngerti tulisan iki bingung. Nyong lebih bingung. Sore. La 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 la. Sekar Sore rong. semakin di hati. La la la. Lagu lama tapi enak. Ya ya ya. La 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 la.
Spesial buat keluarga besar yang tadi sore minta lagu bakul kopi. Ben para pedagang UMKM tambah laris manis. Amin. Bakul-bakul yang jualan mugi laris. Bakul kopi, bakul bakso, bakul gembus, bakul soto, bakul dadar gulung, mie ayam dan lain-lain. Nonton wayang maine wayang wengi kanca padati sing ini nyarter mobil urunan ya dilakoni pancen seneng karo nyambang bakule kopi. Oh Bapak, matur suwun. Ini sambil ditumbasi kopi hitam, kopi susu silangani tunggu sore monggo sepi Larisi. aja kuatir bonuse misek karo selvi. Monggo Bang Paino. La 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 la. Wong ayu kopimu pancen magere Akhirnya salamu pantes mekonal ganel jamu isi layar kering ora rewen ora mau kalake wong lanang pada kecandel. Atur suwun mas sampun langgengan kopine Kopine. segalane karo ngajak kancani padha sehat maras selamat sakabiyati Moga-moga weng bareng yo. lancar rezekine. Moga-moga Moga-moga lancar rezekine. moga-moga Moga-moga lancar rezekine. Allahumma amin. Moga-moga pada lancar rezekine. Sak menika sampun monggo. Matur suwun Bapak. Sing ngarang-ngarang ketemu Mbak Bella. Gelang kalung pun medal apa dereng Mbak Bella? Mriki Mbak Bella jenengan sing priyayi saking apa kuncen mriki caket Mbak Bella? Nggih, cakep. Sebelah pundi daleme jenengan? Saking Balai Desa Ngetan. Oh, Balai Desa Ngetan. Piyayi jan alus. Bapak ibune jenengan mriksani mboten? Mboten, King napa? momong putune. Oh. Anake sapa kuwe? Dalah anake adine. Oh, anake adine. Jenengan perawan di Ha ketone. nggih. Ketone jan jumenenge jajal. Asale hijiut ya berarti perawan. Oh, teh hijiut. Ya tahu dadi perawan berarti. Nggih tahu. Anu gelang kalung pun nate jenengan Nggih, sampun. Niki saking Mbah Patmo Sikampuh. Ha nggih. Di wonten wau ingkang nyerat gelang kalung lenggeran nggih. Pak Hadi nggih senenge nggih lenggeran mangga. Dadi kula nggararing budaya Banyumasan jan seneng nyong ta wong Kebumen Mbak Bel. Ning ari lenggeran kuwi kan budaya Banyumasan nyong jan cocok banget. Remen nggih. Iya cocok apa maning sing dadi lengger doran. Allah wiyu. Doran sih napa niku? Doran kuwi plat R. Plat R. Ha. Saking Cilacap berarti nggih niku. Nggih montor niku ngarep plat R niku daerah pundi niku Jaya. Oh plat R. Cilacap. Nggih Jal, nggih. Oh doran ketone iki lho. Wis ora apa-apa. Sing tabah hatiku yang git. Nyong arep disindeni doran ya tetep aman bae nyong tetep. Karo ngusap dada yang git. Bapak ora nakal mbok git, ora.
Mangga Mbak Bella Santika. Lange kalung sareng lengger Bella saking Pakunsen Kroya. Maringi Mbak urip bebarengan Bendina yang tak rasa ayo obak pancet siramu rakrasa siramu rakrasa apa seleramu rakyatku mengerekas Bella napa wiwit Pak Wit mungkin bar niki wiwin Bella mawon kok dilakoni yen rezeki ana sing maringi Jan luar biasa yakin biasa di luar. Nun Hah? luar biasa niku tegese niku main banget ini Nggih napane niku? hati-hati luar Napa? biasa di luar hati-hati Nggih. orang ketang setetes asal di dalam dadi Anu napa niku Kang Togo? nun Anu nembang napa? nembang Oh. Nembang. Nembang bisa setetes-tetes. bisa nek wong nembang niku ya kudu manut karo tetes sing Oh, notasi nggih. notasi nah dolopu kae no ayo maning kolong-kolong Irama satu
Kop. Priaya ngger cara wandane Warasembadra ya halus. Temenan kok suarane ya halus, priyayine ya halus. Dasare priyayi kene sih ya temenan. Us percaya nyong. Ana sing lagi viral. Siapa sih? Pelatih ya R Maning. Siapa lah? Sapa maning kang guru Wiwin. Wiwin. Win. Dalam. Yuwin. Yu Wiwin yu. Mas Togok nyong iri. Primen. Aku juga ciut. Ciut apane lo? Miki jere Mbak Bella ciut, aku juga ciut, cuma bedanya Mbak Bella plat R aku A. Oh, Ya, gue. iya. Tapi plat A tetep. Ya iya. Kan Kebumen. Oh iya. RA ya. Ora apa-apa Win, mau ngajar plat gue rasa dipikir Win. Oh iya. Sinden gue sing penting siji suarane. Deh. Loro karo penonton kudu sumeh. Harapan jenengan plat R anggerana penonton jenengan kok ora sumeh, sombong ora dadi. Ya mboten. Pokoknya Kan niki nggih para kan mboten penggemar nggih. sombong nggih Pak Kasan nggih. Mboten. Nggih. Sindenku kita paring kabeh dadi sinden arep ayu kaya ngapa ora li sombong. Angger sombong ora duwe penggemar. Jee. Angger ora duwe penggemar, kurang sedulure rezekine ya mandan kurang. Dadi ya harapan jenengan ayune karo kaya widodari, pokoke tetep tek jaluk kanthi lahir batin aja sombong nang ndi sing penting sumeh. Betul. Betul nggih? Nggih. Cocok nggih sinden-sinden nggih. Cocok. Nah, kayak Trismi mesum terus. Lagi mikir Ferry, aduh adikku kepriwe ya. Iya. Yo siki nembange apa Win mau kan wis diaturna nang Mbak Ayu karo Mbak Sikus apa bae kayak mau jajal pengen nembang apa? Apa Cinta iya, mau merah nanya? jambu, anak merah jambu. Cinta merah jambu. Iya para papa manut baik. Ya jajal boleh. Ya mesti apik asal Wiwin mesti apik. Sik John. Jajal. Jajal. Nyong pengen jajal. Sending. Sing nabu selentem ki ngantek buta bae nembange cinta merah jambu. Kalau gumarang kok cinta merah jambu. Ora apa-apa ya digarap, pokoknya lagu apa bae apik. Sing penting sindene gelem mesem karo penonton. Wis kayak gue bae lah. Cocok nggih para penonton nggih? Nah, Cocok. tepuk tangan dulu sing cocok. Cinta merah jambu. Pak Kades Karangturi, mangga. Sekar di
Sandi bapake Mas Wahyu monggo. Monggo Mbak. La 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 la. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua itu hanyalah milikmu. Oh, milikmu. Kulit dan jantung milikmu. Lahir dan Matur nuwun, batin Pak Wito. untukmu. Oh, kasihku. Cintaku hanya kamu. Cinta merah merah jambu. Rinduku hanya kamu. Mas Boy. Tuhankan tanganku. Ya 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 ya. Bila berhubung hanya sekali, itu cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Sampun Bapak matur nuwun, Mas Togok sampun. Nggih, Mbak Irma niki badhe duet kan Mas Budi. Katresnan jati lagunipun. Diwengesi apa ora pendere? Rongas ya. Wengesi apa ora? Oh, wengesi. Dereng. Sing kaker niki. Nggih. Mengesi blender apa ora? Ya kenet. Aku pendere angker mung kenet. Joyeng. Joyeng pinter boleh dirokna Joyeng. Yuk Ir, Nggih. Mas Budi Mriki Mas Budi. Mriki Mas Budi. Cara dalam buku kuning. Jen wong lanang kok bisa meling banget kayak gini ya. Sindenku jangan kalah sih. Kalah pokoknya. Mboten, Pak, mboten. Pun Kena mental. Bisa kok kaya nu nganggo Jen. stocking. Asli apa ora Mas Budi? Jangan kaya ndolalak sing wingi ya. Iya. Malah ngelebihi kok. Ora bisa resepnya ngangge napa Mas Budi? Resepnya apa Mas Budi? Bisa kuningnya kaya niku. mboten panasan, Pak. Oh, mboten panasan. Ya sinden ya kuning aku yang mau bawa nganggo jarit. Nggih selimut. Kalah Irma ngono si asal Nggih, Kak. Irma cincing tetep ireng ilma. Apa iya? Ya ora apa-apa ya Ir. Nggih, sementing sehat. Ya iya, ireng mas Nggih. penting kan sehat. Nggih artone kacang nggih, Pak. Nggih, nggih. Kula bae kaya niku kula ireng niki tangane mbok. Sing penting kan sehat. Nggih. Yo ditembangaken katresnan sejati kaya napa kula penasaran kali lagu niki kena grapi kenjang kula nyuwun malih kula. Mangga. Mas Budi. Segar. Janji tresno disekseni lintang
lagune pirang-pirang wayangan green mangke gampil lajengaken wonten gara-gara